Mak Nur, kowe mbiyen rabi umur piro? Umur 21. 22 tahun. Umur 22 aku rabi. Oh alah, koncoku saumuramu wis dadi rondo. Asem tenan wong iki. Lho tenan Mak, malah wis ana sing rabi pindho. Lagi para yo ngelakno aku ndang rondo lho, tanggaku ya sing saumuranmu kan lho, wis padha mati rumah sanem. Mosok to Mak? Apa wis ora doyan sego to Mak? Kae wis ana sing pendak pisan, pendak pindho, yo ono. Piye kok gak nyusul lah? Nusul, ora arti nggone. Tak terno. Ku karuan olehku nyiar nang masjid lho, piye? Ku tak celokno Pak Wo, ya. Tak kokon ndang nyiar nang masjid, remangsaku lho. Wah, ora Mak, aku saya sibuk. Sesuk-sesuk ae. Wong kok malah arep ngelokne aku ndang rondo, ku iki karepmu piye to? Lah wong jaman saiki kan ngetren to Mak rondo-rondo nom.